Sugeng Amersani semangga Amsaras.
sukses antar semuanya. Kebranan ora mandra atiku sang saya ndadra asanane sono bekat kulo teng bendo ayo masih silakan agak maju. Paijan ora kerja ora jajan Jogja monggo Mas Nardi kalian Mas Miswanto yang di Jambi juga yang di Jambi lho mulai sing mandek nang kono isih nonton meneh.
sayangi Dek Zaidan. Ya Allah cintai Dek Maulana. Ya Allah sayangi Dek Zaidan. Ya Allah sayangi Dek Maulana. Ya Allah sayangi Mas Suryadi. Ya Allah sukseskan Mas Suryadi. Ya Allah gantengkan Mas Suryadi. Angel. Ya Allah luruskan Mas Suryadi. apa jalan ini kok lho. Musik. Ya. Ansar laras. Dina Minggu sing tunggu kowe ngajak ning taman Sing ngalor ciki kidul. Mbok Pak Tekno diajak nyanyi to raketang sidik. Jan-jane kowe nang ngendi ngoten Pak? Jan-jane kowe ning
niken nderekaken sugeng kundur katur sagung Bapak Ibu para tamu ingkang sampun kepareng ngersakaken kundur. Janjane kowe ning endi aku sajak Wow.
tertanam di dalam hati. Aku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Dengarkanlah isi hatiku, tetap terus ngomong sliramu. Yo, Yo, Ansor Laras Campur Sari, Ari Audio, Adi Multimedia. aku rawat suci, saben dino mikir terus dadi ati. Lagu Mas Mojokerto, tulaan pacitan, sliramu moga tresnan, lah kok slindutan. Deno sayang, pancen saku saiki ning terus terang ning sliramu. Kawitane Kang Mas yo amung dolan, rata anggap tenanan kok kebablasan. Tak pikir-pikir kok tambah jedar. Rasa ono ati, Kang Mas wis benjani, lara ati ditinggal seorang diri. Hanya para kodone kok iya sing kabar Kang Mas janji ra neko-neko, janji yang setia tak akan pernah sirna, janjiku suci tertanam di dalam hati. Aku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Dengarkanlah isi hatiku, tetap terus ngomong sliramu. Wes. Madiun Ngawi, tunjukkan aksimu Ansor. Ari Audio Sound System Indonesia. Ansor Campur Sari loh ini. Ada Raya HD Multimedia. Terminal Madiun Ngawi.
dono terminal malah mbok tinggal. Ono ndi? Anake sapa? Yo, yen aku besar kemek kali kuning selatan Jawa Timur. Terminal Madiun Ngawi Kindolanku ora bakalan aku ngelalek. Pak Joko, Mbak Wati sing rukun nggih. Ben rezekine tambah kathah nggih. Amin, pokoke berkah dunia akhirat. Amin. Ayo Jeng, sikap yo Mas. Yen aku kangen karo sliramu. Tanah sawang besar, fotomu ning dompetku. Yen aku kangen ho kangen karo sliramu. Alus-alus fotomu ning dompetku. Lagunipun wonten Roro Jonggrang gaske bola monggo. Yo yo yo. Yo yo. Yang iwa, ya tangan. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Goyang Mbak Niken. Yo. Ora modal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Warga Solo mula kowe dadi wanita boyongan. Alat obat-obat apa ora Ayo dong, ngerti jos. yen Bandung lanang
Jonggrang. Halo. Iya Jonggrang panjalukmu tak turut. Terima kasih. Dulur Bekonang sedaya kemawon nggih. Suparjo matur nuwun. Jari monggo. Daya. Asoy, aha. Paijan ora kerja. Ora jajan. Ayo dong, jos. Bandung nandang. Ayo dong, jos. Pas pada prajuritmu kalah perang, mula kowe dadi wanita. Ya, Pak. Ayo dong, jos. Jos. Kang wis sedo. Iki wae. Tobat kowe wanita gambaran apa ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra Rabu Pangging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bondowoso ala Rara Jonggrang manungsa Hey. Jos. piye Jonggrang Jos. jaluk apa wong ayu iya Jonggrang panjalukmu tak turuti dadalah ya ora dadalah matur nuwun. Matur suwun.